Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Salat semipun doa dipun derek punyai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten waosan tahlil ingkang nembe kita waos, mugi-mugi angsal magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Dene acara ing salajengipun inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepindah inggih menika sambutan saking panjenenganipun Sohibul Bait. Dumateng ingkang kajibah sumangga wedal saha panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Hadrotal mutaharomin para alim ulama, bapak kiai ibu nyai ingkang tansah kita takdimi saha ingkang tansah kita mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun ibu nyai Hajah Lestari Hakim ingkang tansah kita antu-antu maidha hasanah saha ingkang tansah kita antu-antu ilmu doa barokahipun ingkang tansah kita mulyakaken, wonten pangarsanipun ibu lurah ingkang tansah kita mulyakaken, wonten pangarsanipun segenap kepengurusan muslimat Fatayat PAC Kecamatan Bulu ugi ranting Desa Pandimulya ingkang tansah kita hormati. Wonten pangarsanipun ibu-ibu sesepuh bini sepuh sedaya jamaah pengaosan selapanan muslimat Fatayat Sepandimulya ingkang tansah cinaket ing manah saha ingkang tansah kula hormati. Monggo supaya dumateng sedaya warga masyarakat dusun Celengan mriki ingkang tansah kula hormati. Awalan sumangga kula dherekaken hangunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa kaning Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi mapinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik hidayah saha inayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya waget kempal sesarengan dalam rangka pengaosan selapanan muslimat Fatayat ranting Desa Pandimulya ingkang kaleres dumuwah wonten dusun Celengan mriki. Kanthi pinarengan wilujeng boten manggihi alangan setunggal punapa, pramila kanthi raos syukur kita sumangga kita ikraraken sesarengan kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Saha boten supe sholawat sarta salam kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi ingkang waget paringi syafaat dumateng umatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalebet jutaan umat ingkang mangkih badhe nampi syafaatipun kawiwit saking dunya lan akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin.
sami dhateng sedaya ibu-ibu panitia ingkang badhe ngaturaken ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng pepanggihan katur dumateng ibu-ibu para rawuh sedaya kanthi ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan. Dene ing salajengipun ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya warga masyarakat dusun Celengan mriki ingkang sampun paringi pambiyantu baik tenaga, pikiran utawi sampun kersa nginfakaken sebagian harta benda panjenengan sedaya sehingga wadah terlaksana pengaosan selapanan muslimat fatayat ingkang kaleres wonten dusun Celengan mriki. Lan saking sedaya panitia boten waget paring piwales dumateng panjenengan sedaya anampung derek dongaaken mugi-mugi sedaya dados amal kesaenan panjenengan sedaya ingkang katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang beto kaberkahan dhateng gesang kita sedaya berkah donya lan akhiratipun. Dene ing salajengipun ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng ibu-ibu dalah sedaya para rawuh ingkang sampun kersa ngrawuhi majelis pengaosan ing wekdal sakmenika. Mugi-mugi kempar rawuh kula panjenengan sedaya pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan sakmangke pinaringan ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang waget andadosaken kula panjenengan sedaya tambah iman islamipun dumateng enteng anggenipun nindakaken ibadah ingkang mugi kula panjenengan sedaya dados umat ingkang pinaringan kabejan kamulyan donya lan akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin. Lan salajengipun kula sak rencang-rencang ngaturaken agunging pangapunten hamba pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten waget paring papan palenggahan ingkang sae ugi boten waget paring pasugatan ingkang sekeca anamung menapa wontenipun pramila dhateng sedayanipun. Mbok pilih wonten kekirangan saha boten nuju prana dhateng penggalih panjenengan sedaya atas nampi panitia ngaturaken agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Hadirin hadirat jamaah pengaosan selapanan ingkang tansah mulyakaken mekaten saking kawula minangka sulihipun saking ibu-ibu panitia pengaosan selapanan muslimat fatayat dusun Celengan mriki lan saking kula pribadi hamba pilih anggenipun matur wonten kalepatan atur ingkang boten meranani dhateng penggalih kula tansah ngadong rumentahing samudra pangreksami minangka panutupin akhir billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas sambutanipun kula aturi matur nuwun. Kalajengaken acara ing salajengipun inggih punika sambutan saking Ketua Fatayat dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kawula aturaken. Lanjut nanti masa arek didol kali terus sama tukang nakal saiki terakhir nek sama bar foto pusing bar foto Mbak Fia, ayo. Saya juga udah Sama wae kok sama-sama. Ya kan wis pensiun. ini kok jenengan nangis pas aku Mbak Fia, foto Mbak Fia. yo Mbak Fia, angge masyarakat iki pun entes sih kurang sudah pasti nyai ya sama isi isi juga wis rampung rono oh ini jalan rono ya Bilangnya rono wanita. yo karo Mbak yo Itu jauh. belum oke Ayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten arsanipun Ibu Nyai Hajah Lestari Hakim ingkang tansah kita tenggo-tenggo maidho hasanah saha doanipun ingkang kawula mulyakaken sesepuh bini sepuh ingkang tansah mulyakaken wonten arsanipun ibu-ibu fatayat muslimat ingkang tansah mulyakaken ugi wonten arsanipun bapak-bapak ingkang tansah mulyakaken ugi. Ingkang kaping sepindhah monggo kawula dherekaken ngunjukaken rawuh syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan karahmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten acara selapanan fatayat muslimat ranting pandhe mulya kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun selawat salam kita aturaken wonten harsanipun pujian kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu muslimat lan sahabat fatayat sahabat bapak ingkang tansah mulyakaken kawula ing mriki minangkani dados wakilipun pengurus fatayat muslimat ranting pandhe mulya ingkang kaping sepindhah jeneng menika matur suwun dumateng sedaya ingkang sampun kersa rawuh wonten acara selapanan fatayat muslimat menika. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedaya dipun catet dening Allah dados amal silaturahim ingkang dipun tampi dening Allah lan ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula matur suwun dumateng masyarakat dusun Celengan ingkang sampun maringi papan panggenan pasugatan saha sanesipun mugi-mugi amal kesaenan panjenengan dipun tampi dening Allah dipun gantos ingkang kathah langkung turah berkah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Para rawuh ingkang tansah kamulyakaken menika selapananipun penutupan nggih ngenjang niku biasane niku nek wulan apa Rejab niku biasane sok kathah sing sadranan mangke enten pengaosan TPQ mangke nek napa jenenge timbangane sing rawuh sekedhi eman-eman gitu. Nah niki pramila di sakniki penutupan mawon nggih. Niki kula nderekake jenengan 1 tahun menika tentu kathah klinta-klintu kula pribadi kathah kesalahanipun kula nyuwun ageng pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Niki napa nyuwun ngapunten penyuluh kauane niku kok malah mboten saged rawuh Mbak Alma Alimah niku niki nggih ngentosi kalian Bu Nyai sampun kula napa WA kok dereng balesi melih. Iya Mbak Juni kita tahu. Nopo? Sama ini. Awak kalau balane. Niki Ibu Nyai napa tindak saking krajan. Niki nyuwun ngapunten nggih niki selami setahun napa kula lan panjenengan sedaya niku le kumpul nggih alhamdulillah selapanane rutin nggih. Mugi-mugi niki nggih kalih napa tahun baru tahun 2026 mugi-mugi fatayat muslimat ranting pandhe mulya saged istiqomah nggih syukur sing dereng saged tindak nginjang napa sami nindaki pengaosan iman-iman gitu nek enten pengaosan kok dhewe gak ora mangkat apa meneh kok alasane napa males turu niku lak iman-iman gitu. Nah kejaba nek pancen dhewe niku masuk angin saya napa mboten saged menyat niku gek kadang mau nek sing napa awake ora penak ning kepengin napa mirengake pengaosane nggih kepengin mangkat gitu ting niat
niku pun dicatet nih nek sing waras kadang sok boten enten niatan arek pindah nggih. Menika niki nek sakniki kula tutup benjang insyaallah teng bulan Syawal niki kula nembe nakoni saking dusun Mluya ngenjang teng dusun Mluya nggih. Mergane nek ajeng teng Diwa mosok nang kidul kali terus. Nek sing wong Mluya korek ngakali ra wong kidul kali nggih. Ngenjing teng Mluya njaluke wegah tapi nika ngeyel arek lebar napa halal bihalal nggih kula tak dimanggihi mawon. Ning ya aja kesuwen nggih. Mangke nek kesuwen ndak napa aras-arasen sing arek lekas meneh gitu. Nggih, siap nggih Mulya? Allah. Lepas saran kepang. Oh nggih. Oh niku enten sarang kepang jeng Mulya lebar sarang kepang. Nggih. Siap. Nggih haniki ngenjang kados biasane nggih. Ngenjang niku nek sowan wonten Bunyai nika ngenjang kula share mawon wonten grup nggih. Share wonten grup badhe tanggal pinten mangke sami derek mboten napa-napa. Nek nganune nggih kados biasa untuk kendaraan mangke kiambak-kiambak. Dadine nek arek dadi siji sak Pandhe Mulya niku sing arek enten-entenan ndak ewet gitu. Ning nek cara jam sekian mangke ditunggu teng mriki ngoten nggih sing liyane ya do siap aja sok ngasek ngeres kancane mesake sing wis dhisik gitu. Nek kula oleh sing keri mergane wong kula sok mesake perkara sing arek napa ninggal ra apa-apa ning kula tak enteni. Ning sing dinteni niku ya perasaan. Nika wis guyu nika. Pundi Mluya. Nika pun guyu rumangsa nika mergane napa sok kantun. Nggih, njenengan muga-muga Mluya halal bihalal teng ngene Bunyai kalian Bu istirahat nomor 1 nggih sing ngejek-ejeki nggih. Nah, terus niki pun penutupan hataman niku ngenjang insyaallah halal bihalal halal bihalal HBH nggih kados biasane. Sing NU Ranting Pandhe Mulya nika insyaallah wonten ing dusun Kemalangan. Nggih, ngenjang setiap dusun umpami kados biasane napa nika snack nggih to, snack iuran niku nggih teko ditampi wong pancen pun dados kewajibane dhewe gitu. Salajenge teng Kemalangan niku insyaallah teng dusun Celengan 2027 nggih Pak Eko teng Celengan 2027 nggih. Nah alhamdulillah niku data-data tapi siap niku nggih. Niku pramila ngenjang insyaallah tanggal seniku nyiwune tanggal kalian kalih doso Sawal. Insyaallah Pak Usman Ridho. Nggih, insyaallah Pak Usman Ridho ingkang badhe dipun ngisi kalian mangke enten kesenian wonten ing dusun Kemalangan nggih. Siap sedanten niki Ibu-ibu? Nggih. Alhamdulillah nggih kados biasane nika tratak ampil kursi ngampil iuran teko nggih ngoten nika to. Nggih, niku wong jenengane wong NU niku kadose ngoten niku. Itik-itik ya pancen urunan ning damel napa niati sedekah gitu. Nek dhewe nek niati ora diniati sedekah mangke ndak napa boten dijauhke saking musibah tolak balak nggih nek sedekah niku. Nggih. Niki tanggal pinten Recep? 11 nggih nek wingi wong posone 10. Nggih, tak kemutan mau se napa? Sing pisanan niku Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana nggih. Terus setiap hari saking tanggal setunggal dumugi tanggal sedasa niku maose subhanallahil hayyil qayyum. Sampun kelampah nggih. Nggih, alhamdulillah wong saniki pun tanggal 11. Nah, mulai wau dalu pun gantos melih napa? Subhanallahil ahadi somad. Dumugi ngenjang tanggal kalih
dosa. Amangke tumugi kalih dosa selikure pun gantos melih. Napa? Subhanallahi roi rauf nggih ping 100 arek punjul nggih monggo. Terus mangke Jumat terakhir niku wonten teng wulan Rejab niku maose Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah ping pinten 3 gangsal niku pas waktu khutbah 2 di antara niku lak khutbah niku ping kalih to nek dhewe wong NU nggih nek NU niku khutbahe ping kalih niku di antara khutbah 2 nek misale jenengan kok kan mboten salat ing masjid jenengan wudu ngenteni karo mirengake ukae wis khutbah terus jenengan napa madhep ulon kalih maos niku nyuwun napa ingkang dipun sejo kalih panjenengan misale aku lho gek prei Mbak ngono mboten napa-napa jenengan sepenting niate wudu maos niku madhep ngilen sepenting doa nek donga niku beto napa beto tata tertib gitu ora kena donga kok njuk selonjor donga kok njuk senden dhewe cara njaluk karo wong tuwa kae lendetan mak njaluk duwite ndak makne ngenehi mboten to nek cara anake dhewe mon karo nesu napa karo lendetan mak wae duwite malah koyo tambah domyang gitu. Nah, nek jalur nek sing apik nek ra kapung domyang nek kelebare diwaine nggih kaya anak kula aramon nggih nek ngenehi iki karo ketung domyang dhisik engko diwehi. Iku yo gak yune kula. Nek nggih sedanten nek ngoten to duwe lah niku panjenengan kok nyuwun kali Gusti Allah nggih beto tata krama beto adab sing sae donga kok njuk arek selonjor donga kok njuk arek napa lendetan gitu mboten prayogi mboten sae. Nah terus niki teng wulan Rejab niku ulane napa nyuwun pangapura kalian Gusti Allah gitu nyuwun pangapura kalian Gusti Allah napa niki mula dhewe niku dikathah-katahi maos istighfar gitu kelingan dosane kelingan werna-wernane njuk dhewe niku nyuwun pangapura niki kan wulan Rejab niku lak wulan penuh ampunan gitu napa mawon ajeng nyuwun kali Gusti Allah dhewe saged bersungguh-sungguh dhewe napa ikhlas niat tenan niku insyaallah kalian Gusti Allah dipun ijabahi. Nah, niki napa teng wulan Rejab niku dikata-katai maos istighfar dipun kata-katai sedekah gitu sedekah ora kudu karo napa teng masjid to misale kok ana tanggane sing pancen membutuhkan nggih diparingi nek teng masjid ora nang masjid ora tunang masjid kok ya nek dong yo isin teko sedekah teng ngene sing orang benar membutuhkan nggih niku wau tak dielingake Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah niki Pak Eko ke biasanya sholawatan kok mboten nggih kalian nenggo bunyai nggih Pak Eko kok mboten sholawatan to kula ya njuk bingung. Nggih kalian napa nek wulan Rejab niku siam gitu nggih siam niku nek saged ra ketung siji teng tanggal setunggal nopo tanggal sedoso nopo tanggal 15 nopo tanggal 17 gitu syukur saged teng dintene Kamis Jumat Sabtu setiap teng wulan Rejab saged geus tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso sae arek jipuk siji to mboten napa-napa tanggal sijine lebare kok amek lombok ya lemes mboten napa-napa ngasani beda kusem panen lombok terus teng tanggal sedoso nggih monggo teng tanggale gangsal welas nggih monggo syukur-syukur digenepi nggih ning nek wong wedok nek sing dereng napa monopos mboten saged nggih nek pun monopos insyaallah saged nglakoni nglampahi siam nggih sawah nggih ra ketung siji mawon napa nglampahi poso insyaallah dipun ganjar
dhewe niku nek nglakoni napa carane sing sae-sae teng wulan Rejeb iki dilipat gandakan kali Gusti Allah. Ning nggih sebalike nek dhewe nglakoni elek dosane nggih dilipat gandakan. Moga nggih nek nglakoni elek ning nek eling kono ane nek mboten eling ya teko luweh ngondor apa kene iki. Ane pripun nek dhewe teko rasa sadar ngondo-ngondo niku pun wong lambene dhewe niku jan tutuke ki sok kebablasan nggih. Niku bulan Rejab dikata-katai nyuwun pangapura dikata-katai maos istighfar. Mbak seneng nggak selawat? Kentek saha. Kuman sakit. Konten kaparan ya. Selawatan ya tak kirim hadiah Fatihah yang dumateng Ibu Nyai kersane tinggal rawuh. Terus mangke kali selawatan wedi nganu Mbak sapa Sania nggih. Kula rek matur apa meneh sepenting intine kula ngelingake teng wulan Rejeb sampun. Nginjing nek ajeng napa halal bihalal sampun nginjing detile meneh insyaallah se napa setiap dusun nek saya halal bihalal insyaallah di napa dikumpulake melih kali ketuane Bapak Mas Kuri. Terus nek ngene masak pripun Mbak Ning empun nganu pemalangan standar nggih oh masak kesenian malangan standar oh dereng nggih niki ibu-ibu nek suwuni bantuan masak kesenian purun to nggih siap Mbak Min siap niki anu napa multi talenta niki ibu-ibu nggih nggih to nggih berarti siap nginjing nek ajeng diken napa masak kesenian siap niki nggih niki yo nek kabeh to nek sing ngurungke wong pandhean karo celengan nek ras rekep ngisune yo genteni to nek nggih pandhean nek ora rekep ngisune rang-rangi masak genteni samang karo oh balik sekep rewangi masak nggih nek sing ditakeh Mbak Min pandhean nika rek rewangi masak nggih nggih niki napa halal bihalal nginjang dirembak terasa napa nek ajeng pun cepak sawal kados nggih Pak Mulasin sepenting pun pikantuk Pak Kiai ini sawah Pak Usman Ridho terus rebanane ndak mboten celengan Pak Eko oh mboten Malangan oh Malangan oh nggih andalune biasa enten kesenian nggih niki kali ngentosi Ibu Nyai nggih Al-Fatihah elingake sawah matuk kita remen kula nek lali yo dielingake iki tas apa masane napa teng wulan iki mongse napa nggih diaturake mau tak dijalu ora Pak Eko ke koyo rasan selawatan barang ngono. jejer bojone
jima ning ana syahwat. Paham? Enten syahwat dilalah kuwi nek saman poso bojone sing ireng tungtenge dadi ganteng. Apa meneh nek Ramadan? Nggih, bojone sing welek ireng tungtenge dilalah nek awane wulan Ramadan karo Gusti Allah diceling. Dadi ganteng, dadi karepe rek jejer. Turu bareng oleh ning ungkur-ungkuran. Ungkur-ungkuran kok demempel bokong do bokong. Yo ana syahwat posone sah ning ora oleh kan. Padahal mboten jima sing batalke poso kan jima. Nggih mboten? Nah, wes saiki turune pisah. Mak wong gek poso jo, kok ganjarane ndak ilang. Nggih, Pak, jenengan sare mriko nek awan kula sare mriki. Donggo HP. Apa yang terjadi? Bapakne ndelok cewek-cewek sing luwih ayu saka bojone mesti wis nek ning HP ki luwih ayu saka bojone. Sing maune ora mancung dadi mancung, sing maune jerawatan dadi mulus. Apa ora ning HP? Nah, turune pisah ning delok HP sing mboten kantenan. Makne yo ngono, bapakne tunggal dene. Ora jejer, tapi ndelok HP ae syahwat padha niku. Ganjarane poso ilang. Lho. Atas-atas nggih. Dadi ganjarane posone sah tapi ganjarane ya kudu dicekeli ditaleni men ora ilang. Jenengan berarti napa? Tok oleh ngelak karo lesu tok til ganjarane ilang sama sekali. Nomor loro sapa? Wong sing ngondo ngono. Ngekek darani wong ngondo ki ngeri. Panjenengan sesuk Rejeb ki lho. Dina sesuk dina apa? Jumat ta? Wah nyong rek poso, nyong wingi ngaji, kudu rek poso. Ning gaweane ngon ora posone sah. Tapi ora oleh kan? Tok oleh ngelak karo saged dipaham. Pokoke angger maksiat apa wae sing disengaja nek ngondoke sengaja apa ora? Ya mesti sengaja to, mosok ora sengaja meni lali. Ngomongke ala eleke wong kok meni lali. Lho, ora krasa mergo saking biak. Oh, oto. Saking kulinane sampai orang ngerti iki mau ki ndak ngondo malah takon meni ngono. Saking kulinane ngon lho jebule ngondo niku ngentekke ganjarane poso. Ampun nggih. Ampun. Lho, yang sewu. Niku ana sing batalke poso, ana sing mlebur ganjarane poso, ning posone sah. Jenengan mboten sah kodok niku. Saged dipaham nggih. Nah, sapa sing wajib kodok posone? Wong haid, wong nifas. Niku wajib kok kodok. Posone wajib kodok, tapi nek salate mboten wajib kodok. Saged dipaham nggih? Ana meneh sing wajib kodok, ya wajib bayar fidyah. Ngertos bayar fidyah? Hah, denda mergo ora poso. Sapa? Wong hamil, wong nyusoni. Nalika wong hamil, wong nyusoni kok kuwatir maring bayine nek lara, berarti sesuk wajib kodok ya wajib bayar fidyah. Sedina ninggal poso 6 on setengah. Pira? 6 on. Nih kayak sing produktif tasih menyusui tasih hamil. Nang apa kok
ya wajib fidyah karo bayar kok kayo karo kodok sebabnya sebenarnya nek poso ki ya mbake mampu sebenarnya wong yo nek kulinane poso kok nggih mboten tapi mergo kuwatir karo anake contone kula niku riyen gek momong anak sakniki pun gede-gede riyen gek cilik setiap Ramadan kali bojo kula mboten pareng poso sebab angger tak tinggal poso tanggal 15 akeh-akeh panas anake jenenge napa kuwatir maring anak tapi sebenarnya awake dhewe mampu nah mampune awake dhewe ki pulane njuk ditebus nganggo 6 on setengah sing sebenarnya kuat jur ora poso mulane njuk ditebus nganggo beras 6 on setengah sedina saged dipaham sedina ora poso ditebus nganggo beras 6 on setengah sesuk nek wis sapeh wajib kok kodok yo nebusi 6 on setengah sedina yo sesuk wajib kodok tapi nalika Ramadan pareng mokah wong hamil wong poso niku diperbolehkan mokah halal ora dosa tapi niku njur ana meneh sing wajib fidyah tok apa bayar kafarat mboten nggih bayar kafarat tok sapa wong tuwa banget sing wis lali-lali nek wong sepuh dimaturi poso oh ya tak poso ning jam 09.00 njaluk sarapan kathah ta wong sepuh kaya ngoten niku mergo wis pikun saged dipaham lah niku ora wajib arek kodok priye apa selot enom nek wong tuwa ki jam ni Pak sesuk enek enom dikodok ora tak kodok nggih wonge mesti selot tuh wong saiki wis pikun apa meneh taun sesuk lah niku mboten wajib kodok tapi wajib napa bayar kafaroh tebusan niku wau sing bayar sapa yo anake ahli warise ajeng bayar ngiras kena angger sedina kek tanggane sing ora duwe 6 on setengah utawa dirokol bapak panjen wis ora mungkin nek poso nah apa panjen wis sepuh banget wis pikun gitu ya bener diwungokke sahur ning jam 09.00 nek ra diaturi sarapan duka-duka pancen supe wong pikun ki ra kena dibicara kok nggih mboten lah kaya ngoten kok dirokol mawon padahal durung akhir Ramadan tapi wis mresani nek bapake utawa make mboten mungkin poso akhirnya diropel 30 dina ping 6 on setengah diparingke sapa fakir miskin sing paling utama tangga-tanggane cepak saged dipaham nek tanggane cepak ora ana sing miskin-miskin tangga desa sakniki paling golek wong miskin kan angel leres mboten golek wong miskin kok sedina ra mangan ku angel apa mboten angel sakniki yo napa toko ditasaruke monggo teng yatim piatulah arek dirupake duit mboten napa-napa beras 6 on setengah ki cara diduitke pinten ngono nggih yo disedekakke teng yatim piatu duafa mboten napa-napa nek panjen tangga sing paling cepak panjen golek wis mboten enten saged dipaham niki jur ana meneh sing ora wajib kodok sapa wong gerah sing ora iso diarep-arep marine nyon sewu ana to wong gerah sing tetaunan wis sare wae yo wis sepuh banget wis ora iso apa-apa sampai wis nglewati Ramadan saiki Ramadan sesuk ning aja ke durung sehat-sehat lah niku anggar wis ngliwati 30 dina akhir bulan Ramadan panjenengan nek kagungan wong tuwa kaya langsung difidyai langsung ditebusi posone nah niku menungso utawa wong sing ora wajib kodok ninggal poso Ramadan tapi ora wajib kodok namung wajib bayar kafarah sapa wong sing wis sepuh banget karo wong sing gerah sing wis ora iso diarep-arep sehate saged dipaham nek nyuwun sewu nek wong hamil
karo menyusui niku enten kalih versi niki sing enom-enom utawa sing sepuh-sepuh tapi gadah anak to nggih. Nah mangke diaturke nek panjenengan wis ora hamil wis ora menyusui mangke diomongke putrane nggih to. Sing wong kalih niki wong hamil karo wong menyusui niku wau sing pertama tak omongke wajib bayar kafarat karo kodok mergo khawatir anake loro. Tapi nek khawatir loro-lorone awake dhewe ya ora mampu nek wong menyusui lak rekoso banget nggih mboten rekosone pol nek nyusoni niku poso akhirnya awake dhewe pancen ora kuat poso yo anake loro nek mengkhawatirkan awake dhewe karo anake berarti napa namung wajib kodok beda mboten ngelmu mboten iki dadi nanten yen sewu khawatirke sing ngrasake panjenengan dhewe aja takon kancane aja takon kula saged dipaham sing saged ngrasake iki panjenengan dhewe nyongke kuat ora poso kok rekoso banget nek poso mergo nyusoni mergo hamil berarti panjenengan mboten kiyat yo anake dadi panas dadi loro dan sebagainya berarti khawatir wong loro awake dhewe karo anake nalika khawatir loro-lorone berarti namung wajib napa kodok tok saged dipaham wajib kodok tok til ora bayar kafarat sing bayar kafarat nek awake dhewe mampu tapi anake sakit pun alhamdulillah pun tak sangoni poso nggih pun lah wis 4:30 niki alhamdulillah enten sing badhe tanglet monggo masalah poso nggih ngura-ura kuping niku nek ting jabane mboten napa-napa mboten tekan jero nggih katen bat nek lebokake batal wis tak jelaske batal nggih saniki nek suntik ayo suntik kabeh nek ra disuntik blendung meneh padahal kudu rutin ta Mbah nek suntik lan lebokke obat to aku ning bolongan 5 mau niku napa mboten ting kulit to nggih jawabane batal ora mboten nek ngobati mripat sandene tak biak sisan ngobati mripat batal ora jur ana sing tekan telak bari takone semak utur-uturan nyong wis tau ning tekan telak ya takono ora takone lho utur-uturan nyong wis tau ngobati mripat tekan nek wis kaya ngono aja wis ngerti nek obat kuwi tekan telak kok dilah aja ndak batalake ya sebenarnya mboten batal nek niku mamangake wong tekan telak sebab nek mripat lah mboten termasuk bolongan 5 niku wau to nggih sing bolongan 5 napa kubul kalih wis 5 tok niku wau mripat termasuk napa mboten nah tapi nek tekan telak sebenarnya mboten batalke poso sebab mboten termasuk jauh sing wau kula aturaken tapi kaya ngono iso mamang apike mboten nek meni batal mboten tapi apike mboten sama ndak mamang saged dipaham tapi nek mboten tekan gorokan silahkan mboten napa-napa enten tak obat sing mboten nggih napa malih istiadah wajib poso mertos istiadah ngertos nggih farjine ngetoke getih ning dek suci 10 dina istiadah nggih mboten utawa farjine ngetoke getih ning sampe 17 dina luwih saka 15 dina kuwi jenenge istiadah masih farjine ngetoke getih tapi wajib poso padahal poso farjine poso to niku poso salat ora kena
ngetokke saka dalan ngarep dalan mburi. Nek ngetokke saka dalan ngarep dalan mburi jenengane wudune batal. Wong kuwi berarti duwe hadas. Saged dipaham? Njuk pripun nalika salat wong istiadah kudune disumpeli verjine men darahe ora metu sebab nek metu wudune batal. Mireng? Nek wudu kok ngetokke apa wae saka dalan ngarep dalan mburi niku mbatalake wudu. Nek wudune batal salate sah napa mboten? Sebab kuwi dadi syarat sae salat. Yo pripun carane? Salat subuh berarti wis poso to? Salat luhur berarti wis poso to nggih? Asar wis poso napa dereng? Nalika salat wong istiadah ora kena sumpeli verjine. Teko ngeten iki. Mulane salate wong istiadah lah kudu golek panggonan sing paling cepak karo polah. Pawon misalkan. Pawone rapopo gelari kapan dhuwure kaya sajadah. Daripada melangkah wis langsung metu getehe. Saged dipaham? Nggih. Nek wulan Ramadan awane nek disumpeli lah batalake poso. Wong niku barang donya dilebokake kapas niku lho. Padahal kanggo menahan geteh men ora metu niku satu-satunya disumpeli nganggo kapas. Tapi mergo poso ora kena. Nek disumpeli niku batalake poso. Mireng? Yo pripun teko salat ning paling cepat Allahu Akbar kok krasa metu terusake salate. Panjenengan jenis salate daimul hadas. Wong sing langgeng hadase terusake salate. Masya jelas kuwi salate ora sah. Sesuk nek wis mampet dikodhok dicatet. Mireng? Nang apa to kok dadak salat barang wong ngerti ora sah niku nek panjenengan mati sadurunge iso kodhok, durung iso kodhok kok mati wis dianggep matine ora ninggal salat. Lah kuwi pentinge wong salat li hurmatil wakti masya salate ora sah masya sesuk dikodhok. Contone wong istihadah niku wae. Mboten tok istihadah nyun sewu, gadah penyakit beser. Nggih, enten to nggih wong penyakit kok. Nggih mboten, gek mlaku mau wis metu pipise. Niku nggih ngoten. Teko salat mawon. Tapi salate sah napa mboten? Mboten wong ngetoke hadas kok wudune kan batal. Wudune batal. Salate otomatis mboten. Tapi tetap salat setiap waktu harus salat. Masih mboten sah. Nang apa kok wajib salat? Panjenengane lak umur orang ngerti to nggih. Nek panjenengan mboten salat li hurmatil wakti wau niku, salat dalam keadaan hadas kok tetep dilakoni, kuwi jenengane salat li hurmatil wakti. Nek tetep dilakoni nalika panjenengan durung sempet kodhok kok mati dianggap matine ora ninggal. Berarti salate diitung sah karo Gusti. Tapi nek ana kesempatan umure dawa sehat mampet ya kudu cepet-cepet kodhok. Niki lak kula ngumpamake nek durung sempat kodhok mati kuwi untunge wong gelem salat li hurmatil wakti. Saged dipaham? Mulane wong nyon sewu wong gerah nemen wis nggawa pempes gak kudune kon salat terus. Saking harame wong ninggal salat ora kena. Mbok wis lara nemen isane kedip-kedip ya tok kedip-kedip ning ora kena ninggal salat niku haram hukume. Aja main-main. Ampun main-main. Karo perintah Allah ki ampun main-main. Apa meneh yo jarak ora salat medeni sampe aja main-main nggih. Apa meneh jarak mboten salat wong lara wis ra iso apa-apa isane kedip mawon kon isih wajib salat kedip-kedip mangsane ruku kedep mangsane sujud kedep kok isyarat ngoten niku
masya niku tok iso kedep tok haram ora kena. Saged dipaham? Masya niku kan salate mboten sah wong ora iso wudu. Yo nggo pempes kan najis niku. Lho nggih, tapi wajib salat. Mulane sing ngopeni wong loro ngemutake terus, Pak, saniki wektune zuhur, mantu salat dipapake astane. Salat nggih Pak 4 rakaat. Wis gugur kewajibane. Aja pisan-pisan ora ngelingake. Nek panjenengan kok mboten ngelingake berarti lilo bapakne diobong ning neraka. Dene ora ngoten niku. Oh. Pun paham nggih? Juk pripun mangke nek sing kena disumpeli berarti maghrib karo isya. Saged dipaham? Pun 4:30. Napa malih? Sampun? Poso adus juk ngentut napa klebon. Ngentut mboten napa-napa wong niku mengeluarkan sing batalke lak mlebokake to. Sing batalke poso niku mlebu napa metu? Nek ngentut mlebu apa metu? Dadi mboten batal. Nggih, nek poso adus awan ngentut berarti lak ngetokke to niku? Berarti mboten. Nek poso awane poso adus kramas klebon banyu kuwi ngatos-atos nggih rubah batal napa malih nggih Carane mengodoh sholat sewaktu haid pertama. Seumpami duhur mancing jam 12 kan dereng sholat. Tapi pun piye niku? Nggih. Luhur jam 12 pun manjing dereng sholat. Setengah siji haid. Dereng sholat niku. Niku jenenge ja'al maneh ketekan haid. Ja'ake ketekan. Nggih to? Bahasane ge ana tamu. Ngono nggih. Jenenge ja'a. Ja'al maneh perkara sing nyegah sholat. Lah niku kodhoke ngenjing. Nek lebar suci. Nang apa kok luhur tok sing wajib dikodho? Sebab subuh karo luhur ora kena dijamak. Luhur kali subuh ora kena dijamak to? Jamake manane kumpulke. Sing kena dijamak napa mawon? Luhur, asar, maghrib, kali isya. Nggih mboten? Mula nek ketekan hete kok luhur, berarti kodhoke namung luhur. Sebab nang apa kok wajib kodho? Sebab mau metune geteh wis manjing luhur. Saged dipaham? Wis manjing luhur. Nek metune geteh kok jam 11 kodho apa? Ora wajib kodho apa-apa. Luhur durung manjing, subuhe wis entek. Saged dipaham? Saniki nek tekane haid kok asar. Nggih to? Jam 3:30 durung salat. Nggih mboten? Luhur kali asar kena dijamak napa mboten? Kenging padahal luhur wis salat to mau. Nggih to? Tapi sesuk tetep wajib kodho luhur karo payahane. Nggih, cara aturan ngoten niku. Aja ngeyel. Aturane ngoten niku. Are nyalahke sapa? Teng kitab ngoten niku pokoke kula ngaturake apa anane, nggih to? Nang apa? Sebab luhur karo wektu niku setunggal wektu. Mergo kena dikumpulake. Saged dipaham bedane? Tekane haid wektu maghrib durung salat maghrib sesuk sing wajib dikodho maghrib tok. Sebab maghrib karo asar kena dijamak apa ora? Maghrib karo asar kenging dijamak napa mboten? Mboten kena. Nek asar jamake kalih duhur, nek maghrib karo isya. Berarti namung kodho salat maghrib. Nek tekane haid kok dina napa wektune isya? Durung salat isya. Sesuk kodho apa? Maghrib karo isya. Sebab maghrib karo isya kena dijamak. Saged dipaham? Wong musare kok kenang haid, teko haid padahal durung subuhan, wajib kodho apa sesuk nek wis suci? Subuh tok til sebab subuh ora kena
dijamak karo apa-apa. Nggih, napa malih? Ya ora kena dobel-dobel ngono barang kuwi. Sing diutamakake nyarutang riyen, nggih. Nggih, tapi kok dibarengake kali pas Rejeb ya teko kok ana ganjarane ngintil dhewek ning rasa diniati loro. Sing utama nyarutang dhisik. Wong sing ndek utang 100.000 kok dadak tuku lipstik 200.000 jengkel apa ora sing diutangi? Lah iya, saged dipaham? Ana wong sing ora kena batalke poso, sapa wulan Saban durung nyarutang poso Ramadan wingi ning wis mepet Ramadan ngarepe. Terus sama ndek utang 15 contone. Ngeten. Diende-ende, yo ngerti ya lah. Aku wis ruwah jebule. Nggih mboten. Mboten napa-napa nggih, mangke niki lebar adzan mangke ndonga bareng-bareng. Tapi niki ngelmu nggih tak teruske nggih. Nggih. Mangke panjenengan haram batalke poso, haram mokah kudu disempurnake sebab wektune wis mepet. Mepet Ramadan sing arek teko. Wong Ramadan wingi kok sende utang sampai ketekan Ramadan meneh dosa, ketatrapan dosa. Ora tok bayar kafarat tok, tapi ketatrapan dosa sebab ana waktu 11 bulan dianggur-anggurke. Mulane ketika Syaban kok mepet nyarutang Ramadan sing gurine niku nek mokah hukume haram. Saged dipaham? Napa malih? Jadi nek nyarutang diutamake nyarutang riyen nggih. Nek misalkan dibarengke karo sekalian niat sunat Rejeb mboten sah. Panjenengan otomatis niku mbonan. Otomatis negungake bulan Rejeb dibarengi nganggo sok masih posone nyarutang. Ora apa-apa. Tapi niate tetep nyarutang. Saged dipaham? Mau enten setunggal malih? Sampun. Nggih. Muntah mboten napa-napa niku keluar. Nggih. Muntah sing pertama tapi. Ngertos? Enten muntah sing batalke poso, enten muntah sing mboten batalke poso. Muntah sing batalke poso kuwi sing muntah kedua. Biasanya muntah kedua lak disengajaake. Wong ting mriki napa? Apa jenenge? Unek-unek yo kepengin ditokke. Nah, kesengajaan ngetokke muntah niku batalke poso. Tapi nek muntah sing mboten pertama kali teko-teko muncrat karepe dhewek, lah niku mboten batalake. Nggih, saged dipaham nggih? Dadi mutake ana versi kali. Sing pertama kali sing mboten disengaja mutah karepe dhewe lah pun tau to mutah karepe dhewe niku. Nah, niku nek mutah kedua yo dhewe. Lah iso dinyuwek ngoten to nggih. Karepe men golek lega. Lah niku batalake poso. Mereka kok tak wastani mutah pertama sing metu dhewek ora batalake poso, mutah sing kedua sing disengaja batalake poso. Sampun? Donga sareng-sareng. Alhamdulillah. Kathah ngilmune nggih. Nggih sangu Rejeb, sangu Syaban, sangu Ramadan. Pun ana wong sing dirindukan karo swarga, sampai swarga kok kangen karo sapa? Wong sing gelem puasa Ramadan kanthi iman, kanthi ikhlas krana Gusti Allah. Kuwi ganjarane arek dikangeni swarga. Diarep-arep karo swarga. Allahumma amin. Muga-muga dhewe kelakon dikangeni karo swarga. Sapa meneh wong sing gelem maca
Quran. Sapa meneh sing dikangeni swarga? Wong sing gelem sedekah karo sing butuhake. Wis wong telu wis sing dikangeni karo swarga. Pun niku tak sangoni niku. Muga-muga dhewe kabeh termasuk niku kabeh. Allahumma Al-Fatihah. Ya sini kan tahlilnya pun bunga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna khasirin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihi qudwatan fariju bi rahmatika wa tunabbiru wa husnul khatimah wa wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi hamdin kulli ma'lum lak. Allahumma sholli sholatan tajina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana bi jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi andaka la tariwatu balim bi ahsani jami'il khairat wa ta'ala ila hadratina bil mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ibadihi wa sallallahu alaihi wa sallam wa ila hadar jami'il al-madhkur asma'uhum wa mutaqabbal hadiyatan wasilatan suratan mu'awiyatan suratan suratan Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum wa la lana wa lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jal quburahum riyadil jinan ya Allah wa la tajamil khufratin niran ya Allah. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma sahhil umuran wa hasil maqasidana. Allahumma iftah lana qulubana futuhal arifin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma as'aluka 'afwa wal afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma astuna bi sitrikal jamil. Allahumma barik lana fi umurina wa fi hayatina wa fi ulumina wa fi rizqina wa fi auladina wa fi talabitina fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'al wa iyah min ahli ilmi wal amal wal khair wal istiqamah wal tajam bi syarri dhair. Allahumma jahadal majlis majlisan mubarakan mardiyan nafi'an syafi'an salaman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La ilaha illallahul ghafar, la ilaha illallahus salam, la ilaha illallah fattahul alim, la ilaha illallah fattahur razaq. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad subhana rabbil izzati ma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Niki tutupan nyun ngapunten ngapuran-ngapuranan nggih. Selami kula nderekake panjenengan setunggal taun saestu nyun ngapunten lahir batin nggih kersa nggih ngapuran-ngapuranan berarti halal-halan sedaya nggih. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.